Monggo ngiringi Abah Kirun minggah sasana budaya diiringi kalian Jula Juli Mas Wahyu. Monggo Mas Wahyu, Jula Juli ngiringi Abah Kirun minggah sasana budaya. Stasiun awan-awan kok mangan timun. Pegawai negeri nek leren entuk pensiun, nek dagelan nek tuwek dadi dukun. Sing penting derek ulama karo kiai. Poncok lali cengkeh, Haji Sultan duite akeh. Eman-eman ayo nandur, sing kena dipangan. Bangsaku Islam, Buddha, Kristen, lan Hindu, Hindu. Ana kepercayaan uga ana Konghucu. Ayo bersatu bangun negaramu. Rame-rame pasang nglawan di sore. Urip durung mesti, mati wis tamtu. Mula aja lali karo ibadahmu. Salat limang wektu kuwi dadi kewajibanmu. Tetap selawat kunjuk rasul nabimu. Derek kiai kelawan ulama kanggo nata jiwa kelawan raga raga. Pancene wong urip kudu eling lan waspada. Kabeh padha ngibadah marang Allah kawasa. Aku jare diarani dagelan, nyambut gaweku ana panggung hiburan. Bayarane rada lumayan, turahane
nek nggo mbayar arisan beda maneh ing bengi iki aku nderek Pak Haji Sultan gelar budaya seni didasari nderek Kiai karo ngaji insya Allah ridho barokah murah rezeki lakono mas gambang iki mono arane gamelan kena kanggo padha jogetan wong usume arek saiki arek wedok-wedok seneng padha TKI dadi TKI no luar negeri jarene mengais golek rejeki beda maneh kalau bojoku dhewe ora gelem dadi TKW ngomong aku mas ayo usaha dhewe saben sore buka pecel lele aku kakon gawe warung pecel lele bareng tak itung sidik batine jare bojoku ayo gawe blumbang dhewe mengko diculi lak bibit lele wis telung wulan lele tak colake ketok lelene ra gedhe-gedhe sampe apat sore nguras blumbange bojoku melok nyekel lele aduh biung leleku dhewe cekap semanten kidungan kula sae lan boten borong karasa wirawiri la wirawiri ayo padha senengo ngaji alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad hasbunallahu wa ni'mal wakil man maula wa man nasir matur nuwun sangat Pak Haji Sultan kula terus terang mawon isuk wau kula WA terus enen acara terus putut seragen kula tak nderek ndugi Pak Haji Sultan mulai pagi sudah ada gelar acara santunan anak yatim piatu cocok ki aku dhewe yo yatim piatu dia golek santunan kula wau midhangetaken dawuhipun nek siji pokoke kurang loro telu kiai pantes kono duwe dungane kene ra duwe bojo sitoke digaglak renek kok Pak Haji Sultan ki arep papat iso ae wong adil kono dalem kono dalem kono rezeki ki golek ikan sane yoga rabi telu bongko kowe yoga isi toke tele-tele kula nunggu nate didhawuhi kiai
Run, dawuh Yai. Jakarta kudu duwe, Surabaya kudu duwe. Mboten gadah dungane Yai. Tunggal mawon tele-tele kok. Kowe ngerti karepe apa ora? Napa? Kowe nek ning Surabaya iki kowe nduwe rantang. Jakarta nduwe rantang, Yogya nduwe rantang. Nggo magrib ben kowe gak golek rantang neko-neko. Mergo nek nduwe rantang dhewe iki ya iso ngisani-isani dhewe, iso ngresiki dhewe timbang tuku rantang sak nggon-nggon ya nek gak enek penyakite. Jane ya masuk. Jane. Sing arep tak tekon kaya kajine sultan ki lho jamune opo. Jujur mawon, karepe ya enek umur kula dina iki sidak siji. Umur 40 wis kena kencing manis. Pomo iki aku tambah ora iso ngayahi ji, tenan. Ngisor kuwi tele-tele tenan ya wis. Wis kaya karo kaya entung kendilor dikutul dingak, dinguk, dingak, dinguk. Mula kula beda kaya yaine Nur Kasim wau. Kula wani nyawang mriko kene wis ora berpengaruh blas. Tak gua nyawang wong kene ya wis tele-tele ya. Kok enek sinden wedok ayu gelem tak rabi gak mungkin kok cinta 100%. Ya mung ngerah bandaku tok. Aku ya apal karo watuke mlengo-mlengo ngono ya. Aku sayang Mas, aku sayang. Diablek duwit ra diablek ya polahmu neko-neko kok. Wis to. Menyadari mulo. Es delek ngalap berkahe. Sing kagungan dalem niki mamon. Ngalap berkahe Pak Haji Sultan niki maune alhamdulillah. Duit kok rantek-entek kuwi, Den. Sampai nggo gamelan apik, wayang apik. Kayu ten tangga kula mriku ten pagotan kuwi kayu sing rung diteke kuwe wis. Kuwi lho piye carane golek duit kuwi lho. Putut iki direwangi jempalik gerah gablek apa-apa blas. Aku iso ngrasake kok jan. Ning wong ngoten niku ora iso, wong bejo kuwi ora do iso di wong pinter iki kalah karo wong bejo. Saestu. Pinter kaya apa nek ora bejo, ya ora nyandung rezeki. Lah Mbah Haji Sultan kuwi wis bejo rida barokah numpuk. Wes. Terus garwane bareng karo nesu ya ora iso. Iye, bunyai bareng yo arep nesu ora iso. Arep nesu wong dompet enek dhuwit. Apa arep nesuno piye to aku kurang adil kaya apa? Kira-kira bunyai sultan ki yo mikir. Eh, ndak barang ra memper mbok kono. Kira-kira kok ngono kira-kira. Sing penting tetep mulih, malah jembar segarane niku malah alhamdulillah. Mula nek Mbah Haji Sultan niku wis tenan kok. Wis pokoke wis ora adil tenan kae. Lah nek kaya awake dhewe iki. Kena corona Yai. Rama Yai, dagelan dalang, pokoke seniman. Sing bergerak di bidang seni napa mawon mulai Maret ngantos sak mriki blas ora tanggapan blas cara basa Jepange nyoro cangkeme nika sakuku rata wis ra enak apa-apane blas mula mriki niki dibayari karepmu ora karepmu dinteni ora perasaan mbok wis ngono ae iki jujur ae wis to kowe ya rasa jaim rasa. Untungnya Kaji Sultan kok cik nanggap, kok ora bosok weh. Tenang loh. Si polah pun. Kulo ini ku anak-anak kulo jujur. Ini jujur kulo yang ngomong. Mboten wani goro, jujur mah pun. Segonggen kulo rasanya wedi, lemah. Hanya ngedul lemah sak ngono. Dol lemah aku. Sok butuh rong meter sepanjang musuh sak meter ya. Biyen iso tuku engko nek rame tuku neh. Saiki nggo
njogo weteng dol sik lemahe aku. Wis beres aku ngene. Wis. Niki mriki ya karo awakne mbok menawa gamel aku gelem nuku. Lah jujur yang gonge totok ya cek dreme lho. Ganti ngono. Lah iki wilahane apike koyo ngene kok. Alhamdulillah. Pun wis arep piye nek sing kagungan dalem nuwun sewu Pak Haji Sultan ki janaka janah swarga swargane donya kanggo akhirat digoleki tenan dasare bunyai sepuh buat rezeki sembodro seneng bebodro garwa Raden Arjuna janaka tu hanya tiga Bratajaya Sembadra Srikandi Larasati. Sembadra senengo bebodro, jadi seneng diajak meminit barokah Allah Ta'ala tur diliwangi Brata. Brata ki lelaku jaya. Jadi jayane Pak Haji Sultan juga jayanya bunyai sepuh Bu Haja Sultan. Dadi mulo iso jaya mergo laku bratane wong loro iso seneng bebodro. Terus duwe garwane Sri Kandi. Sri ki rejeki, Kandi itu wadah. Wadahe rejeki bareng-bareng disyukuri. Nek wis kuwi nglaras nang ati, mula bojo sing terakhir Larasati. Wah. Papat po lima to ji, tambahne ora apa-apa. Dadi niku falsafahe wayang. Nek sinden niki nggih nuwun sewu Rama Yai. Yai-yai sepuh ingkang lenggah. Niki nggih wonten dongenganipun Mas Ardi kulina ndongeng. Rikala mbangunipun Masjid Demak Bintoro wonten salah setunggaling wali ingkang pados saka utawa cagak tiang. Lajeng wonten tlatah Donoloyo utawi Wonogiri. Pikantuk wai wit gede sing badhe nggih cagak Masjid Demak niku dereng wonten transportasi truk dereng wonten dikentirke kali Bengawan Solo niku mengke ndugi Demak niku kayu niku dikelekke ten kali mboten iso keli dijegurke kali ora sampai iso teko. Lah kok wonten dawuh tanggapno uyon-uyon ta gending hajeng diundangke Waranggono. Lajeng dipun sindeni. Lah eloke kahanan kayu niku iso kenter ngantos teko Demak mergo krungu swarane sinden. Kayu wingit teh krungu swarane sinden iso keli. Napa melih kayu? Enteng gen kula nu lurah. DPR nu mawut mergo kenter swarane sinden niku. Mawut perkara kentir suarane sinden niku. Mula sinden niku wingit. Ambakno kaya wonten gawat. Mula diarani malati niku sinden. Mula nika diarani Wara Anggana, Wara Wedok Anggana ku laras. Wong wedok kulina nglaras. Milanipun Warangana, enten sing ngarani Warangana. Nek sura ngeten iki sapa sing duwe keris Warangana. Golekno wadah umban. Dadi nek wong Jawa niku sing ngopeni keris niku nek sura ngeten iki dresiki diumbah. Mula Warangana niku Waranggana iku tempat untuk nyuci keris. Dadi sing arep ngumbah keris monggo menika sampun. Gendeng-gendengipun Mas Ardi, Mas Dalang, Putut nggih sok midhangetke. Wong kula nggih sinau kena apa to? Kok ciptaan gending-gending iki kok para wali songo iki kok jumbuh kalian kahanan. Ngendikanipun wonten buku ingkang kula sinaoni gending pertama yang diciptakan menika wonten satunggalipun gending dandang gula.
dandang kuwi ngajab gula kilki wong uripe golek legining urip ya legining donya ya legining akhirat. Sakwise dandang gula ngajab legining urip lajeng wonten gending kinanti. Nek wis gendinge wis uripe legi entuk barokah donya ngakhir kinanti dikanti supaya ngerti dununge urip. Sakwise kinanti wonten mriku wonten tembang mleh asmara dana. Asmara ki seneng, dana ki weweh. Nek wis entuk barokah legi senenga weweh, senenga dana weweh, senenga sedekah kaya Pak Haji Sultan ngeten iki. Asmara dana. Nek wis asmara dana wis komplit, wis dandang gula ki nanti asmara dana, mengko ana gending pangkur. Mungkur teko slamu barange. Mergo arep ninggalake jagat raya utawa alam padang. Mungkur gending pangkur mungkur. Bukan belajar meninggal, meninggal dunia. Nek mati ora perlu dipelajari, dudu hak e awake dhewe. Wayahe sek ya sek. Sing angel dipelajari melajari bagaimana meninggalkan dunia. Sing perlu ngaji sok apa awake dhewe meninggalkan dunia, akan meninggalkan dunia iki melajari mula mungkur. Nek wis mungkur weruh gending titi pati. Titi ki ngerti pati ki wis ngarani dadi ngerti wong nek arep mati ki piye kudu seneng dana weweh. Nek wis titi pati megat rohe. Rohe pegat karo ragane pisah megat roh. Nek wis kuwi terus ana gending pucung dipocong ditati telu. Nek wis pocong dilebokke wirang rong weruh ing rong. Dadi weruh galine kubur. Dados Kanjeng Sunan Kalijaga le ngrakit gending niku waduh pun. Ha sakniki wis ora patek dipelajari. Sakniki roh ya cendol dawet. Kalih losdol kalih. Sing paling tak pamer ku sing kula gethingi gending niki merendahkan wanita juga ada. Yen liwat aku kelingan kubuk kae tau tak nggo gendakan ngene. Loro nang ati aku nek krungu. Terus sing paling loro tanpa bantal, tanpa kloso kok gelem digletakne sak nggon-nggon. Mula kula ora tau nembang niku tanpa bantal, tanpa kloso ora ting celkit. Niku aku sebagian tembang Jeng Sunan Kalijaga oleh nyipta kados ngaten. Kula nek sura ngeten iki yai sing kula imut-imut namung anggen kula nderekaken Yai Abdurrahman Wahid Gus Dur saben wulan sura ngeten iki. Kula cak blusuk-blusuk Alas Purwo, Banyuwangi, Ketongo Ngawi, Kebu Kenongo, Lerenge Merapi, terus Sindura Sumbing, Gunsunan Lawu. Bendinten blusukan wonten petilasan-petilasan, wonten kubur-kubur. Suatu saat kula menika rasane jengkel. Wong kok bendina jak ngene iki iki jane golek apa aku. Wonten Gunung Kawi, wonten sareanipun Raden Mas Sakaria Gus Dur. Kula ngampek. Ngene iki lho golek apa aku. Lajeng kula tanglet. Yai, Pak. Bapak napa? Ngeten iki golek napa? Nggih sampeyan iso omong-omongan kalih mriku. Lah kula suwakati jengklong nyamuk kaya ngene iki entuk entukane apa? Lah kok lek mangsuli sampean niku karek ngetut kayak cerewet. Kuten kuburan-kuburan ngenten iki golek napa? Lah jawab Gus Dur gampang, golek kanca. Lah kok golek kanca? Kancane sing apik karek sing ten kuburan. Wis ora tau ngelek-ngelek, ora tau ngrasani, ora tau menghujat. Niki wong ayem, mula golek kanca ten kuburan mawon. Timbang kanca karo sing urip-urip ireng ngelokne ngrasani.
niku bareng kula rasake oh ya bener ya awake dhewe besok bali mriki lajeng melih ten petilasan ngoten niku kados Mojokerto sebelahe Jolo Tundo napa niku mriku sepi terus wonten alas ketonggo nggih ngaten kali tempuran Punden Srigati kula nggih tanglet yai ngeten niki maknanipun pripun kula ngaji jawabanipun Gus Dur sampeyan niku kula kandhani nek ten mriku enten kubur sing pun disaroi tiyang kathah akeh wong sing mara rono padha siaroh padha adus padha kungkum niku nek kula mriku saya rame Mojokerto niku maune sepi bareng Gus Dur mriku wah tiyang sak niki sing siaroh kathah alas tangga ngawi saya akeh lah nek pun kathah sing temriku mengke kiwa tengen sarean kiwa tengen petilasan iki akeh wong bakul manfaatkan adanya siaroh akeh wong bakul berarti ekonomi kerakyatan mlaku sinten gadah penggaliannya tuh nih nek neng kiwa tengene petilasan petilasan kok akeh wong bakul neng kono ekonomi kerakyatan berkembang daripada mubadir tidak dimanfaatkan terus ten petilasan di situ didirikan musola sing wayahe dhuwur ya ben dhuwur asar ya ben asar sing wayahe subuh-subuh ketangga ngawi sakniki musolane enten 3 padahal maune mboten wonten setelah Gus Dur datang banyak orang muslim pun yang datang ke petilasan situ dikasih tempat ibadah niku carane Gus Dur ngopeni Islam, carane Gus Dur ngopeni jamaah. Siji, ekonomi kerakyatan mlaku, loro. Kewajiban ibadah sebagai muslim tetap dilakoni tidak hanya muja sing gon sing ora genah. Niku kula ngaji saestu. Terus kula ngaji mleh. Lah nek maknane napa nek Suro satu Muharram kali tahun sanesipun tiang Islam niku duwe tahun dhewe wong Jawa ya duwe tahun dhewe ndelalah Sultan Agung Hanyokrokusumo njumbuhke kalian rikala hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad ditengeri Muharram. Mula nek 1 Muharram kali 1 Januari peringatane beda. Nek 1 Januari jeng ben iku tuwur mercon. Reng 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 reng. Duk cak duk cak duk cak. Tapi nek 1 Muharram 1 Suro banyak wong introspeksi diri mulat sarira hang rasa wani. Lakon sing wis kepungkur ki sing ala apa kita tinggalkan untuk melangkah keberkahan yang akan datang dengan tahun baru. Mula ana sing lelaku ngubengi beteng keraton, musola, masjid kabeh padha dikir wirid yasin, istighosah semuanya memohon ampunan kalian Allah Subhanahu wa taala untuk menuju keberkahan tahun yang akan datang. Milanipun wong Jawa duwe tahun dhewe apa meneh wong Islam. Milaipun Gus Dur dawuh ayo tahun Islam kita pas kita biwarake kita apa kisiarkan bahwa kita punya tahun sendiri untuk wahana introspeksi diri mulat sarira hang rasawani wis rasah nyumet mercon nyumet kembang api bareng kula gagas iki bener wong goblok paling goblok ki wong nyumet mercon nuwun sewu wong goblok ki wong nyumet mercon mercon cilik dilokne kancane gelo tis opo ora banter lho. Tuku mercon iki sing dirah kan mbledose to. Nggih to? Banter itu nuwun sewu. Anu botol iki setunggal. Nuwun sewu. Sing dituku mbledose. Cilik disumet ngirih bareng gedhi. Disumet kok
kupingnya ditutupi ditinggal ngalih. Lu sing mau tuku ki apa nih? Tuku mercon. Sing dituku mbledose, ya tak? Tis dilokne kancane gelo bareng gedhi tinggal ngalih, mbok ditunggoni. Apa meneh sreng mbledose ning dhuwur, mbok diadep. Wong ki kadung mok tuku. Milanipun peringatanipun beda sanget. Wulan Asyura kagem ritual ruwatan. Wonten musula-musula sedaya sami syukur. Alhamdulillah. Mbah Haji Sultan tetap melestarikan budaya beriringan dengan agama. Gus Dur dawuh agama budaya negara. Ten omah kula kula tulis gede ten pundi-pundi kula gede kula ditinggali pusaka kalian Gus Dur. Indonesia tidak lepas dari tiga dimensi agama, budaya, negara. Jelentrehipun agama ada di atas budaya negara. Contoh konkret enteng-entengan mawon, agama iki nuduhke nek wong lanang karo wong wedok kuwi kudu berpasangan, diciptakan di antara kamu untuk saling menyayangi, mengasihi. Niku agama. Budayane wong Pasuruan seneng karo wong Madiun. Mesti, Pak, aku seneng arek Madiun lamarno. Nglamar iki budaya. Nggawa jenang, nggawa gula, nggawa gedhang. Iki budaya. Kok ngelamar bocah ora nggawa apa-apa, dirasani wong sak ngalam dunya. Calon besanmu ki kok medite ngalahne blangki. Ngalahne gambir Blitar. Nek digoleki Al-Qur'an hadise ya ora enek diwajibke nggawa bingkisan nggawa. Niki budaya. Kula mriki badhe nglamar putra panjenengan ngembun-ngembun injing dijawas sonten sarene si A niki tresna kalian si B napa saged kula suwun nembung karo nggawa ki budaya ning agamane tercakup dulu digoleki bibit bebet bobot agamane kecekel budaya kecekel negara lagi nyatet. Kowe tunggal nyusu apa ora, cik dulur dhewe apa ora dicatet terus diweni beselit wontenipun surat nikah padha karo wong nyalonke lurah. Sakwise diangkat dadi lurah diweni beselit, diweni buku kekancingan atau surat nikah, surat keputusan sebagai kepala desa. Bar kuwi mesti entuk bengkok nek nggen kula. Lurah utawa kades bengkok kudu mok garap dhewe ora kena mok dol utawa mok sewakne. Padha karo manten lanang manten wedok nek wis entuk bengkok ya garap-garapen dhewe. Aja ngampek dipaculi wong liya. Dados kula lek kula ngaji ten Gus Dur niku milai budaya ngaten menika. Muharram itu wahana untuk kita introspeksi mulat sari rohang rosowani. Alhamdulillah nderekaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dari jelek ke baik. Wayang kulit nate kula sejarahaken ning sarehne niki virtual. Karena ini sistem virtual, saya perlu ungkap dawuhipun Gus Dur ini watak. Donya ki genelar putih. Resik. Nah, Kurawa madhep rono, Pandhawa madhep rono. Apik karo elek ki mesti ungkur-ungkuran. Sing iki ora leh maido sing kono ora leh maido kene. Lah nek elek iki arep dadi Pandhawa 5 iso duweni jamus, kalima sada, kalima sadat iso nyekel, rukun Islam iso nyekel.
paugeran urip salat limang wektu sing ngeleki kudu lewat tengah iki dalang kiai. Kalau mau baik harus ngaji pada dalang, pada kiai. Mergo ning kene ginelar, dunyo gelar. Elek karo apik benturan. Terserah ki dalang sing gelar jagat. Nang donya polahe ten kelir kaya ngono bareng mlebu kotak meneng kaya nek wong tukaran. Iki ya renek wong skandalan nang karo wedok dadek sitok ning kotak wis renek. Hubungan gelap ya wis ora enak. Sami panjenengan kalih kula benjing nek wis dikotak dilebokne lemah wis karek batang lemah ora enak ajine apa-apa. Mula nek polah ning alam donya sak karepmu mergo engko nek mlebu kotak kuwi ora pulah apa-apa. Kok yoga karo sinden, lebokne kotak urip bareng, metu dadi 16. Kruntel. Menika pirsapatipun wonten pagliran ingkang kula cuplik sak manten. Alhamdulillah, ndonga sareng-sareng corona ndang minggat. COVID-19 ndang ilang. Sing selamat wong wedok yae. Lambine kulino dimaskeri mergo. Mas yo lambi dhuwur ra maskeran niku sing iso niku mesti ben wulane pun damel masker wis ora ta. Tanggaku tuku masker ya kleru kuwi dituku tali dhewe titukne. Jere malah aman kandel ngono jare. Alhamdulillah. Wis kulino maskeran. Nggih nembi niki wau kula sowan Haji Sultan kok beda karo liyane. Pun pinten-pinten wulan mulai enten corona niki yai. Jangger medhayu ning gone wong cuci tangan dulu bar kuwi gak wae panganan. Mongko bar isuh mesti meneh mangan. Kok kon isuh tok gak tau diwehi mangan. Lah ning kene mengko beda, ya isuh ya mangan lho. Malah ning gone restorane isuk sik kon tuku. Cuci tangan dulu. Niki kabe sukses keluarga berencana. Jaga jarak. Dadi arek kawur sing wedok nu jaga jarak mundur. Lah sak meter apa ya teko. Dadi kabe jaga jarak. Wasitoti keng para winasis ngelingana urip ing donya ibarat mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur ngedoh kentu mindak mungkar mangge tentrem ayem lahir lan batine benjang munggah suwarga copodo nelongso jamane jaman rekoso urepan senangel kudu nerau sangomel hati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja bateng yen dikongkon yo sing temen la apa to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya kabeh-kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen.
manten nyoto copodo nelongso jaman jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen pagupan omahe dara tul jae na jae jatul jae ji tul jae na jae jatul jae ji untul jare banyak doke bajul kari siji tanggang tanggang wis pas sak jam nuwun tak nggo nyukup nek kula nyuwun pamunten seger waras kuat selamat selamat tahun baru Muharram siji Asyura dongane Pak Haji Sultan rezekine saya akeh ngopeni tiang kathah termasuk kula ya melok gandul sing diurus tiang kathah mesti entuk dongane wong akeh sehat walafiat mengke nek corona wis minggat petuk malih ten lapangan mriko niki kurang coronane minggat awake dhewe gak ero wuyu wong sak donya bosok kabeh Amerika jadi negara dikuasa, Jepang jadi negara maju, terus Cina itu negara yang luar biasa, bosok kabeh. Karo Gusti Allah diweni corona, Singapura keok, Thailand keok, 14 negara ekonomi hancur. Arep muni apa? Iso nak perlu iso munggah ke bulan ke angkasa nyelidiki dhuwur diweni corona ya vaksine rong ketemu astagfirullahaladzim 100 dokter Indonesia sedo wafat prihatin urung tenaga medis bupati mati wali kota kena mungko awake dhewe gak ro sing jenenge corona piye ketok iya rawani nyerang yoga. Wong urung kena corona wis arep mati kabeh. Pripun? Niki ngendikanipun Jeng Sunan Kalijaga bejo bejane wong lali, isih bejo wong eling lan waspada. Sapa sing eling, sapa sing waspada pada pribadinya masing-masing selamat. Bejo ning jenek sing nerjemahne eling lan waspada eling nang omah duwe bojo waspada aja nganti konangan milapnipun iki wah luar biasa astagfirullahaladzim karek piye awake dhewe njogo pribadine dhewe-dhewe mulo cuci tangan sampai bersih pokoknya biasakan hidup sehat pun insya Allah corona ndang minggat duka Gusti Allah pripun akeni pun damel kita sedaya nah, sing penting berusaha enten tangga kula dikon apa-apa yes masker ya ora isuh ya ora mati ya wis jerene nek kena wong pasrah ngalah ngono kuwi wis ayat topai nyapa esok ya mati pulang kayak ngoten esok ya mati ya kok nyapa diangel-angel angel tuturamu kon maskeran yora kon nyuci yora wonge yang tahes saya ora pipi mati karepmu tak pikir ya ngono pulang kayak digawe prinsip ngoten mati besok kesusu apa mati saiki ya kesusu apa jadi ya becik ya usaha ngoten to nggih. Penting sehat sedaya murah rezeki Kang Haji Sultan nembah nuwun. Kinggun dangkang ardi
pokoknya pun kundur sedaya nggo melekan. Niki dinone Minggu Kliwon. Minggu iki pira kliwon pira aku serapat tak ngitung. Aja meneh kok ngitung dina ngitung butuh kue ruwet. HP kula dol niki bapak-bapak ibu-ibu. Wis ora nyekel HP aku ben gak ndek lara jantung. Bolak-balik kaget jengger enek telepon, "Ya Pak Kirun, tulung ditunda nggih Pak, batal." Jengger enek wong telepon batal, wis becik gak nyekel HP aku ngono. Wis alhamdulillah ngono ya enek sing mentolo, "Pak Kirun panjere balik nontek aku ngono." Panjer wis digaglak kok kon balekne. Wosok kowe piyeh niku. Sinden-sinden niku ya sinapa niku nek laris, piyeh OTW. Dialang nek wis laris OTW. Daftare calangane ditulis wah ten Facebook ten IG ten WA lu ditulis tanggal ini kesini, tanggal ini sekini, tanggal ini, tanggal 8 ini runtut sampe 30. Saya kira enak wong nulis belas. Munia kowe aku ngono. Ayo munia wis ora OTW biasane mengke nek luar wis ngoten. Nika melok dalang Rembang. Kok gak enak libur sedina to yo. Tinggo pijet. Ya ampun, awak ngampe legrek wis 20 dina mbledhek, ora enak larane blas. Bareng enek batal sitok, alhamdulillah kena nggo pijet saiki munio we dalang-dalang sing delok iki lho munio dilereni bodo koming kowe wis bareng saking komite reaksi aksi unjuk rasa nyeneni pemerintah wis kapan diberi kesempatan pentas lagi. Bagaimana Pak Bupati, Pak Kapolres, kok enggak ngasih izin pentas? Kita dibunuh seniman, enggak bisa makan. Bareng wis diijini gak enek wong duwe gawe. Ora enek wong nanggap, bosok. Wong rasane kok. Wis duwe gawe ngoyo-ngoyo kotake enek wong nyumbang blas. Nyebar undangan 1000 sing teko wong 100 tok. Wes arepmu piye wong sing jagong sing nyumbang sing buuh ya iso alasan aku ora iso teko kewet di corona arepmu apa arep mangan sego sak piring e kok kena penyakit mbok yo ayo padha meneng piye karepe Gusti Allah disyukuri duwene apa dol ngono angel men kok ngono wes iki aku wis matur Mas Haji Sultan kanca-kanca pengrawit. Yoga aku mengobrol karo Kang Haji Sultan, rasa bingung. Omahe Kang Haji Sultan sing kono kuwi kosong, kowe kabeh butuhmu apa nggonono? Yoga sinden, uripmu dicukupi karo Kang Haji Sultan. Manggon omah kosong kono, sak keluargamu neng kono, uripmu disangga, ning ya kuwi uripmu aja suwi-suwi. Dilah murep ya aja suwi. Wis monggo sedaya mawon dirasakne bareng wong sing ngrasakne wong sak donya. Mboten nek awake dhewe duweni urip kok ora diweni mangan, karek piye leh mensyukuri disesuaikan dengan kebutuhannya. Sing biasane hamburger, sing basiane sing ngono-ngono kuwi ya bali ning telo ya wareg. Ngulup kangkung ya seger. Wis kono ngarepan enek kena tanduri lombok. Lainnya negara resesi dunia ekonomi sulit. Indonesia tidak akan luwe, tidak akan barokah karena kita ditresnani karo Allah Taala, disafati kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Disyukuri ora-ora nek luwe wis tenan. Kanca-kanca pengrawit rasa bingung. Ngono kok. Rene. Wis to rene ya. Nah aku nu prinsipku gampange pokoke ora ndedhek ngadep Haji Sultan. Aku mau sangoni apa ning kene rong wulan.
ngono no. Nek pengen aku ndang mulih ya ndang sangono no. Nek ora ya aku ning kene rong wulan ku lak kono bingung dhewe. Ngono nggih, alhamdulillah sing penting syukur bareng-bareng nggih. Alhamdulillah nyuwun pangapunten Rama Kiai sepuh sedaya lan para kadang-kadang seniman khususipun Mbah Haji Sultan. Mbah Haji Sultan barokah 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 mengke insyaallah tanggal 19 ringgitan melih duka ten mriki duka mreka kali ngenteni redanipun corona ben ra batal mergo mau WA-ne nang aku anu Pak Cikirun nanti tanggal 19 bayangan neh sampean teko aku ra iso amar nek batal to yo ngono sampean tak weni uang muka dhisik apa piye Kang Haji tak DP-ne ngono lho dadi sisan lek ku bosok ngono. Matur nuwun lepat nyuwun pamunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saking Abah Haji Sakirun nambah suasana sing awale ngantuk dados meringah. Kula tingali Ustadz Adnan Galaban Uhman wau kantun 60 watt begitu Abah Kirun kali Yen Rosin Mingga Sasana Budaya langsung biar dados 100 watt. Alhamdulillah.